Wulan Januari wingi, aku nyemetake mampir ing tipak Kraton Kartosuro sing dununge ana ing Kecamatan Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah. Tujuanku mrene yaiku kanggo njupuk footage video lan nglengkapi penelusuranku babagan sejarah Kraton Mataram Islam. Kraton Kartosuro iki pancen dadi salah siji peninggalan penting kanggo mangerteni sejarah Kesultanan Mataram Islam sadurunge pecah dadi Surakarta lan Yogyakarta. Kraton Kartosuro niku riyen pundi? Niki nggih. Sing enten tulisane Kartosuro niki. Niki. Oh niki. Sing enten niki. Oh mriko niki. Niki lho. Videoku babagan Kraton Mataram Islam iki pancen durung dadi. Merga isih nglengkapi data-data sing perlu tak sampaiake marang panjenengan sedaya. Nanging aku sih terus nyusun. Durung bar anggonku riset, aku dikagetake warta sing isine ngabarake yen tembok iki ana sing rusak. Tembok Kartosuro iki ana sing jebol. Piye kronologine lan apa sing kudu awake dhewe lakoni minangka wong awam mangerteni babagan iki? Monggo disemak video iki nganti pol ben sampeyan ngerti lan ora salah tampa. Kraton Kartosuro dununge ana ing sisih kulon Kraton Surakarta. Jarake udakara 10 kilonan. Yen melu wilayah administratif saiki, Kraton Kartosuro melu Kabupaten Sukoharjo. Dene Kraton Surakarta melu wilayah Kutha Surakarta. Terus yen nami kraton niku kan Surakarta niku dipun bendet saking kraton saderengipun. Terus kraton niku rumiyin sampun wonten wonten sebelah kilen mriku sekitar 2 kilo saking mriki niku wonten kraton ingkang naminipun Kraton Kartosuro. Nah, margi wonten geger pacinan dan niku kraton niku risak lajeng dipun pindahaken sinuwun nggih raja ten nggen mriki. Lajeng Surakarta menika dipun bendet saking nama kraton saderengipun riyen Kartosuro. Lajeng pindah mriki dan niku diwalik dados Surakarta. Surakarta. Nggih, Sura nika maknanipun wani ngoten nggih. Ing dina Jemuah Pon tanggal 22 April 2002, warga Kelurahan Kartosuro, Kecamatan Kartosuro, Sukoharjo digawe kaget bab jebole tembok tipak Kraton Kartosuro. Mesti wae akeh sing kaget. Amarga bangunan kasebut termasuk bangunan warisan budaya sing kudune dijaga lan dilestarekake. Boto-boto katon pating slengkrah sakwise dijebol nganggo ekskavator utawa bego. Lan ing dina iku uga ekskavator sing dienggo njebol tembok kuwi wis diwenehi garis polisi. Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Sukoharjo, Pak Darno, ngungkapake yen awitane alat berat kasebut jarene pelaku mung kanggo reresik tanah sisih njero. Ora ngerti piye critane, ujug-ujug malah digunakake kanggo mbongkar tembok sing duweni nilai sejarah kasebut. Kegiatan bongkar-bongkar tembok iki jano wis diwiwiti kae dina sadurunge yaiku dina Kemis Pahing sore, tanggal 21 April 2002. Nanging kedadian jebole tembok iki nembe dingerteni wong akeh ing dina isuke sakwise tembok kuwi wis jebol. Informasi sing tak olehi saka media nyebutake yen kedadian iki diwiwiti saka aktivitas dol tinuku tanah ing sasi Maret 2002. Dadi tanah ning sisih njero tembok sing maune dadi Kraton Kartosuro kuwi didol marang wong Lampung ing rega 850 yuta. Ambane udakara 682 meter persegi. Mergo arep dienggo bisnis lan ngedekno kos-kosan. Tembok sing dadi warisan budaya kuwi
dijebol karo pembeli tanahe, karo sing nuku tanah. Tembok sing kandele 2 meter lan dhuwure 3,5 meter kuwi sing wis kadung dibongkar dawane udakara 6 meteran tanpa koordinasi karo kelurahan utawa instansi sing duwe wewengkon ning kono. Mergo aktivitas iki nyolowati, mula isuke dadi rame. Aktivitas iki pungkasane dindekno lan uga ditekani polisi, uga para pejabat pamerintah liyane termasuk Bupati Sukoharjo. Sing dadi pitakonan kaping pisanan yaiku kok iso warga ora ngerti yen tembok iki termasuk warisan budaya sing kudu dilestarekake, utamane sing bongkar. Kanggo luwih jelas, aku arep medhar siji-siji kanthi urut. Sekalian awake dhewe sinau bareng babagan hukum ben kedadian kaya ngene ora dibaleni maneh lan awake dhewe iso aman saka perilaku sing nerak aturan hukum. Ini karena ini semuanya sudah diatur di sini ya, namanya undang-undang itu entah kita pernah baca atau tidak, ya namanya sudah diundangkan ya. Jadi kita nggak tahu lah, nggak bisa misalnya apa ya menghilangkan benda cagar budaya, ya dulu tak buang aja nggak ini. Padahal itu penting sekali lah ini di sini menghilangkan benda cagar budaya itu ada ancaman pidananya. Dan ini nanti undang-undang kan ya kita nggak tahu, saya nggak tahu undang-undang cagar budaya, tapi kan itu nggak bisa ya. Yang namanya sudah diundangkan itu dianggap semuanya sudah tahu. Kaping pisanan yaiku apa iku cagar budaya? Ben sampeyan iso nyemak kanthi lengkap lan urut, aku wis menehi link PDF ning deskripsi. Sampeyan iso download lan menehi pinemu sampeyan ing komentar yen penjelasanku mengko ana sing kurang. Miturut Undang-Undang Cagar Budaya Nomor 11 Tahun 2010, definisi cagar budaya yaiku kaya ngene. Cagar budaya adalah warisan budaya bersifat kebendaan berupa benda cagar budaya, bangunan cagar budaya, struktur cagar budaya, situs cagar budaya, dan kawasan cagar budaya di darat dan atau di air yang perlu dilestarikan keberadaannya karena memiliki nilai penting bagi sejarah, ilmu pengetahuan, pendidikan, agama, dan atau kebudayaan melalui proses penetapan. Jadi miturut bentuke, cagar budaya iku iso rupa benda, bangunan, struktur, situs utawa kawasan. Penjelasannya kaya piye sampeyan waca dhewe. Saka definisi kuwi, uga iso dingerteni yen tembok Kraton Kartosuro kuwi termasuk benda cagar budaya. Syarat iso dadi cagar budaya miturut undang-undang iki uga kudu nglewati proses penetapan lan umure wis luwih saka 50 tahun. Benda cagar budaya kudu didaftarake ing Register Nasional Cagar Budaya. Dadi nek ora ana penetapan berarti ora termasuk benda cagar budaya. Nah, tembok iki wis ditetapke apa durung? Saka informasi sing tak tampa, tembok Kraton Kartosuro iki wis ditetepake kanthi status objek diduga cagar budaya utawa ODCB. Status objek diduga cagar budaya iki wis dilindungi dening undang-undang. Lan umur tembok kuwi nek diitung saka awal pembangunane ing taun 1680, berarti saiki umure wis 342 tahun. Artine wis memenuhi syarat mergo umure wis luwih saka 50 tahun. Saiki kenapa kudu dilestarekake? Cagar budaya kudu dilestarekake mergo anane barang kuwi duweni nilai sing penting kanggo sejarah, ilmu pengetahuan, pendidikan, agama lan kabudayan. Akeh negara sing pengen duwe identitas nganti dibela-belani ngeklaim budaya negara liya utawa nganti nggawe tokoh superhero mergo ora duwe sejarah identitas. Identitas kuwi iso diduweni salah sijine ya saka cagar budaya iki. Awake dhewe iso dadi ngerti biyene awake dhewe kuwi kaya ngapa saka cagar budaya. Yen ora ana cagar budaya, mesine awake dhewe ora bakal kenal karo Majapahit, Demak, Mataram Islam lan sak pinunggalane. Warisan budaya mujudake gegambaran sejarah kang wis dialami awake dhewe. Mula mangerteni lan nglestarekake warisan budaya iso dianggep minangka usaha kanggo mangerteni sejarah kang dumadi. Pasal 32 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945 ngamanatake kaya ngene. Negara memajukan kebudayaan nasional Indonesia di tengah peradaban dunia dengan menjamin kebebasan masyarakat dalam memelihara dan mengembangkan nilai-nilai budayanya. Mula
Kabudayan Indonesia sing mujudake nilai-nilai luhur bangsa kudu dilestarekake supaya iso nguatake jati diri bangsa, ngundhakake harkat martabat bangsa, saha nguatake talining rasa persatuan lan kesatuan. Indonesia kuwi dipercaya minangka salah sawijining negara sing dadi mozaik warisan budaya paling gedhe sak donya. Dadi Indonesia kuwi unik. Mula cagar budaya iki iso dienggo modal kanggo nggayuh kerukunan antar warga negara. Dadi ora patut nek dirusak. Mriki daleme. Kampung mriki. Kampung mriki. Sate iki. Sak kampung riyen kraton sedaya. Iya, iya. Man pun rumah-rumah ya sekarang. Ya kan enten tahun ini kok, Mas. Gilan iki. Dalem, Pak? Gilan plakat iku enten tahun pinten. Oh, mriki wonten. Niki lho. Plakat iki. Oh, nggih. Sepi tak nyate. Nggih. Atur nuwun, Pak. Nggih. Saiki sapa sing iso nguasani benda cagar budaya kuwi mau? Jawabane iso pamerintah, uga iso wong umum. Nek obyeke benda bangunan struktur lan situs mula iso dikuasani individu. Nanging yen obyeke bentuke kawasan cagar budaya, mula sing patut nguasani mung pamerintah. Iki diatur ing Undang-Undang Cagar Budaya. Miturut pasal 13, kawasan cagar budaya mung iso diduweni utawa dikuasani pemerintah, yaiku kejaba sing kanthi turun-temurun wis diduweni masyarakat adat. Kuwi sing bentuke kawasan. Sakliyane kawasan iso diduweni dening individu. Iki diatur ing pasal sadurunge, ning pasal 12. Senajan oleh dikuasani individu, nanging individu sing duweni barang cagar budaya uga duwe kewajiban kanggo njaga lan nglestarekake cagar budaya kuwi. Iki diatur ing pasal 75. Ayat 1, setiap orang wajib memelihara cagar budaya yang dimiliki dan atau dikuasainya. Ayat 2, cagar budaya yang ditelantarkan oleh pemilik dan atau yang menguasainya dapat dikuasai oleh negara. Piye yen individu sing duwe cagar budaya kuwi kanthi sengaja ngrusak benda cagar budaya sing diduweni? Miturut pasal 105, setiap orang yang dengan sengaja merusak cagar budaya sebagaimana dimaksud dalam pasal 66 ayat 1 dipidana dengan pidana penjara paling singkat 1 tahun dan paling lama 15 tahun dan atau denda paling sedikit 500 juta dan paling banyak 5 miliar rupiah. Sakliyane soal pengrusakan, ing undang-undang iki uga diatur cara pengalihan hak milik. Pasal 16 ayat 1, cagar budaya yang dimiliki setiap orang dapat dialihkan kepemilikannya kepada negara atau setiap orang lain. Pasal 17, setiap orang dilarang mengalihkan kepemilikan cagar budaya peringkat nasional, peringkat provinsi, atau peringkat kabupaten atau kota, baik seluruh maupun bagian-bagiannya, kecuali dengan izin menteri, gubernur, atau bupati atau wali kota sesuai dengan tingkatannya. Yen ora oleh izin, mula iki dianggap melanggar Undang-Undang Cagar Budaya pasal 1 sing unine ngene. Setiap orang yang tanpa izin mengalihkan kepemilikan cagar budaya sebagaimana dimaksud dalam pasal 17 ayat 1 dipidana dengan pidana penjara paling singkat 3 bulan dan paling lama 5 tahun dan atau denda paling sedikit 400 juta dan paling banyak 1 miliar 500 juta rupiah. Saka sekilas wedharan iki awake dhewe iso memahami kanthi luwih lengkap kasus sing kedadian ing tembok Kraton Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo. Iki penting tak aturake ben awake dhewe kabeh iso ngerti, iso luwih melek hukum. Merga kaya sing wis pernah tak wedhar ing video liyane, awake dhewe iki urip ing alam demokrasi. Ing ngendi konsekuensine yaiku awake dhewe kudu manut marang aturan hukum. Babagan iki ora kanggo sampean tok ning uga kanggo awakku dhewe. Aja nganti awake dhewe termasuk warga masyarakat sing nglanggar hukum merga ora mudeng hukum. Matur nuwun segala nyemak nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.